Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Wildan Al-Kadafi. Wedal menika kula inggih wonten ing kelas 11 ing SMK Negeri Setunggal Wonosobo. Lan kompetensi utawi keahlian kula ing teknik jaringan komputer. Griya kula wonten ing Dusun Selokromo, Kecamatan Leksono, Kabupaten Wonosobo. Ing kesempatan iki kula badhe sanjangaken personal branding kula. Kaprigelan ingkang kula kuwaosi inggih menika instalasi Debian, krimping kabelan, lan optimis ing hal napa mawon. Lan kula ugi nggadhahi kakurangan inggih punika kurang mangertosi materi ing instalasi Debian lan sajinisipun. Hal positif ingkang saged dipundhut saking diri kula piyambak inggih punika saged ngagem waktu kaliyan sae, gampil tetepangan lan kula ugi pendengar ingkang sae. Anceman sing teka ing kula inggih punika asring ragu-ragu sami diri piyambak, males sinau, gampil kesupen lan kirang disiplin. Keterampilan ingkang kula nduweni yaiku pemrograman komputer kados instalasi Debian lan olahraga kados bal-balan, minton, voli. Semanten personal branding saking kula menawi wonten lepat tembung nedha ing ngapuntenaken. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.